Kala baalui ikan gadai akal beten sabi saring meluk ciptaan pangeran kang liang. Suma dosa kan beda age antara abing kelawan awal, antara leres kelawan sawon. Manusia dados kalifah ing telatai bumi, saring maksud uga tujuan urip ikan harmoni. Semesta alam kudu dirawat uga dijaga, aja nganti rusak kelawan angkara murka. Manusia pekodados abdi ikang mulia kelawan sang pencipta alam semesta. Dalekane manusia orang gawe becik uga apik kelawan sesama. Hawa nafsu iri uga dengki iku sifat-sifat kang ora terpuji. Aja dikatuti lan uga aja dituruti, penyakit hati kang bakal nyiksa diri. Sebab ing setuhune kabeh perlu kaweruhi, ikang singkat yaiku waktu, ikang menipu yaiku dunia, ikang parut yaiku kematian. Manusa urip ning alam dunia lir umpamane wong kang lagi lelungan, bum sedela tumpang seliwatan, besok pasti bakal mulih maring alam gelanggengan. Kulunak sinta ikatul maut, sawiji-wiji makhluk kang bernyawa pasti bakal binasa. Siang penyebar pesona di Ruwana Mandala, Pejo Pulyo Waskito, Dikdoyo Bowo Lepas.